Info mangan warak. Gak, karu-karuan model. Rayap, lo tengah. Rayap ek lo, manjek lo rayap. Seru dulu, seru dulu. Lo rayap. Dan kipas itu mah. Kelas di. Wah nanti saya lewat opung, belum mbak, belum bu. Yo, saya lewat. Pepon. Master chip ya. Wah. Lu pindah mau ngene sono. Kipas sih, Min. Ora mbok kipas. Ora usah. Aku kipas mong ora usah. Lho, yol lah, yol. Pakai perasaannya. Lho. Apa mungkin biru tekan mana lho? Iya, anu duno ngonku iki. Wes. Oh, wowo marong. Mbok iki mbok campur langsung terai. Katane. Kuwi. Klu. Klu enak. Kayak enak. Iki langsung ngono piye iki? Toko-toko. Bumbu kecap cah cah ya enak. Sate. Pawange. Ini sate. Kok kene? Kok ndi nang Malang? Kok cangkring kok kene. Jadi popon. Kenter-kenteran piring ngono. Ini. Kene. Boh, somat boh model piye iki. So mateng-mateng kowe kuwi. Linet piye wae iki. Diwolak-walike Kang ya, wolak-walike. Ora. Ora nyenggol aku. Tawae gering ora. Karo ira popor. Kuwi wak tombro iki kok cuwilike. Wong bokat don gur mriki sing sing ora mateng. Sedhera nang urung bakar kok. Iwak apa lho kuwi? Kok tipis iki. Kuning ya paling kuning. Berarti kuningane ya. Ora wak emas. Apa jenis talinya ceplok lo? Kobong lo nih? Rapopo kecepet Rapopo is, diklos protol, protol angkat lo saya tak jubuk ya jadi mau speed wah mas mateng nel wi biasa atau mateng wah mas pak ah po weteng kesan kok is weteng lah lampunya mati pahit nih lo mateng kan lampunya mati memunnya lo pahit wi nah pas ini Bowe meneh pait. Gunung itu piye wae iki pola iki ngono mulak-malik ora ngurusi. Lho ora diwalik. Ora mati kuwi kok. Ayo ayo. Teh sing mungkin isih akeh lho. Potongane anyar emonel. Ora ngumpul ora enak, Bro. Senajan iwake ora enak, nek ngumpul ya dadi enak, Bro. Tenang. Masuk, masuk. Di. Tenang ae. Tenang ae. Tenang ae. Ambune gurku koyo